Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Monggo sarengan kita awali syahadat sholawat mangke sifat wajibipun Gustawa ingkang kalih dosa damel pembuka. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahu jud kita baqa mukhalafatul hawadisi qiyamum binafsihi wandaniyat kudrat iradat ilmun hayat sama basar kalam qadiran muridan aliman nahayan sami'an basyiran mutakaliman. Allahu jud kita baqa mukhalafatul hawadisi qiyamum binafsihi wandaniyat kudrat iradat ilmun hayat sama basyara kalam qadiran muridan aliman nahayan sami'an basyiran mutakaliman. Allahu jud kita baqa mukhalafatul hawadisi qiyamuhu binafsihi wandaniyat kudrat iradat ilmun hayat sama basyara kalam qadiran muridan aliman nahayan sami'an basyiran mutakaliman. Al-Fatihah. Iya kan. Alhamdulillahirabbil alamin. Kula panjenengan saged manunggaling rasa wonten ing papan panggenan ugi kanthi manunggaling rasa menika saged ngraketne pasederane kula panjenengan sedaya. Shalawat salam tansah katuraken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi kula panjenengan sedaya pikantuk lumebetipun syafaat fid dunya wal akhirah. Allahumma amin. Mriki kita awali wong sedayane mengke kan nggih sampun ten alam niku. Terus kula jenengan nggih pun lewat ten alam niku. Supaya kula jenengan iki wau pingkak lali marang asali.
Pengkak lali barang asal usul awet iki mang saka ndi sadurunge iki manggon ning ndi. Karena sering kula jenengan iki lali maring panggonan-panggonan sing ngoten niku sing temriku wau kula panjenengan nate manggon temriku. Supados niki damel pepeling ana ing rasane kula jenengan, damel pepeling ana ing perjalanan kula jenengan, nggih niku uripe kula jenengan. Kita mulai saking temriku wae ngapunten nggih ten rahime ibune. Ten rahim ibu temriku wau kula panjenengan nggih urip temriku nggih urip nggih sekitare nggih urip. Kula panjenengan temriku nggih dikancani sing jenenge are-are nggih temriku, dikancani sing jenenge banyu nggih temriku, dikancani sing jenenge getih ya nek kono, dikancani sing jenenge puser nek kono. Lah kiambake niki wau ya sedayane nggih urip. Sedayane nggih urip. Nek uripe kula jenengan temriku nggih wonten hawane wonten jantunge. Nek temriku boten ngoten uripe. Boten sami kalih jenengan tapi temriku wau urip. Cuma biasane tiyang membahasakan itu energi. Kata itu kehidupan di situ. Nalikane kula panjenengan tasik ten jerone rahime ibune cara mangaten ini makan. Mangani wau nggih liwat usre kula jenengan. Sehingga dene lesan iki dereng fungsi kaya dene ambekan temriku jenenge irung nggih dereng fungsi. Kula panjenengan temriku ning jerone banyu sing jenenge kawah. Sehingga kawah niki nggih kehidupan kangge awake dhewe ning kono. Temriku wau nggih wonten sing jenenge ari-ari. Temriku tansah ngrewangi awake iki menang diae selama 9 bulan. Rewangi. Dikancani nalikane susah dikancani, nalikane seneng ya dikancani. Lah temriku mboten lepas sangka welas asih sangka ibune. Temriku nggih mboten lepas sangka cinta kasih sangka ibune. Mboten lepas. Sehingga anane kula panjenengan iki lair nang alam donya nggih sangka welas asih ibune niku wau. Ditanam sejak kula panjenengan ten rahime. Ditanam temriku. Lah mula sangka niku supaya adik imam bengkak liar kan nggih nek pun lahir kan liar. Kula panjenengan kedah ngaweruhi ngerteni ana ing perjalanan. Nek jek ning kandungan adik imam dikancani sing jenenge ari-ari, sing jenenge kawah, sing jenenge puser, sing getih. Tapi nek kula panjenengan pun medal sangka gua karbon ibu sing ngancani sinten? Bakal ngaten. Ya nafsune niku wau. Sing sering temriku mbrontak nggih nafsune. Sing temriku wau sering nglalekne awake maring asal usule ya nafsune awake dhewe niku wau. Dan nafsu niku wau ya sing ngendhalekne pikiran dhewe, nafsu niku wau sing ngendhalekne atine awake dhewe. Lah krana apa kok iki selama iki dikendhaleni ambek nafsune? Kenapa? Karena kono iki mang gak harus sing jenenge pancer. Sehingga nek kene iki mang ning alam kasunyatan adikula sing jenenge pancer. Pancer sejatine iki mang apa? Ya iki mang roh. Roh niku wau sing langsung hubungane kalih Gustine. Atau nek bahasane sakniki kan suatu kesadaran.
sadar ning awake dhewe. Sadari timbul ning awake dhewe. Wong iki mang sadar nek iki mang dulur papat sejenenge nafsu iki mang saged terkendali. Karena apa? Temriku wau nafsu-nafsu niku wau nggih mewakili ana ing egone awake dhewe. Iku iki ngeyel kan ngoten. Iku ya ada nafsu. Iku nggih pinter temriku wau, pinter. Lah mula sangko iku awake dhewe kudu ngerteni si jenenge pancer. Lah pancer niku wae sing saged ngendhalekne nafsune awake dhewe, saged ngendhalekne egone awake dhewe. Nah, iki mang gak kenal pancer, mboten saged niku. Sehingga selama niki kula jenengan lali kalih panceri. Nafsune temriku wau dikei kewenangan sehingga dumbar. Nafsu niku sing ngendhalekne pikirane dhewe dumbar kabeh. Gak terkendali. Nek gak terkendali, apa yang terjadi? Ya kerusakan yang di dalam diri kita. Kerusakan dalam berpikir, kerusakan ning krasane awake dhewe. Kenapa? Rumangsa. Lha iki rusake. Nah wis kaya ngono mang piye? Ning keadaan awake dhewe. Sehingga sing terjadi ning awake dhewe iki mang kebingungan, gak iso gondelan. Nek nafsu niku dikek kewenangan kaya dene amarah apa ngoten nika. Lah mula sangka niku awake iki ngerteni pancer niku sing gumantung ning Gustine. Sing temen niku wau sanes rasa malih. Pancer niku sing kendhalekne nafsu papat sistem niku wau utawa dulur papat. Nek dulur papat niku pun terkendali, dulur papat niku nggih nafsu amarah supaya mutmainah. Terus temen niku lawamah, nggih niku dulur papat. Nah selama niki nggih niku sing ngendhalekne. Kok sanes pancere sing ngendhalekne? Lah karena kita nggak tahu yang namanya pancer. Yang kita tahu nafsu. Nek nafsu yang wis ucul, sulit mengendalikan. Sulit. Karena nafsu temen niku sakarepe dhewe. Nafsu temen niku nggak mau diganggu. Nggak mau diganggu. Sapa senenge dek iki mang. Adik ngomongi dia ya nggak mau. Karena apa? Dia punya pendapat sendiri. Dia punya pegangan sendiri atau nek ngarani pakem. Nafsu nggih punya pakem sendiri. Lah mula saka niku aja ngantek kaya dene nafsu niki wae dumbar sing ngoten niku. Nggih monggo sareng-sareng ngawuri ana ing pancere supaya nafsu-nafsu temen niku terkendali sedaya. Sing ngomong ten atine kula jenengan nggih niku namine nafsu. Iki lho apik, iki lho elek. Lah omongan. Padahal temen niku wau cara lesane nggih mboten wonten, tapi kok enek swarane, kan ngaten. Bentuke nggih mboten wonten. Tapi kok ana swarane. Lah ngerti ya temen niku wau wong ati iki mang ada. Adae apa? Ki ngadai apa? Akal iki yo ada. Lah kados kula jenengan temen niku wau belajar kawur sing ngoten niku ki ngresi adae. Aja nganti ade iki mang dikotori malih. Akal yo ada, ati yo ada temen niku wau. Aja nganti ade iki mang dumbar.
Ada iki dumpat mang piye? Sembarang ki mang melok ning kono. Sembarang mampir ning kono. Lah iki mang kudu duwe filter. Kudu iso nyaring. Supaya iki mang ada iki mang gak reget. Nek wis reget, nek ngresiki piye? Ya kan ngoten. Apa malah iki regete kanggo sing kaya ngono, nek ngresiki piye nek nyuceni? Dengan jalan bagaimana? Prosesnya lama nanti. Lah mula sangka iku temriki diwerune sing kaya ngono, enggak titik temriki wae diresiki. Dadose bertahap ning ngresiki. Adik iki mangkel, iki nafsu. Cuma ati ngarani, iki atiku kan ngoten. Wow, nggih pun kula atur ati niku ada. Kedah disucani sekabian tem niku wau. Nek ati kula panjenengan iki disucani, akal temen disucani, gak dinggoni atau gak dikuasai nafsu. Sing timbul tem niku wau welas asih. Welas asih tem niku. Lah welas asih kalih sinten? Ya welas asih ning awake dhewe, ya welas asih karo keluargane, ya welas asih karo liyane. Tapi nek kula jenengan tasik dikuasai nafsu, bener tem niku wau nimbulne ana ing welas asih, tapi welas asih nafsu sehingga pilih-pilih. Nek welas asih nafsu niku wau nek dek iki menglarani aku, kok tak welasi. Lah niku. Iki mang gak cocok ambek aku, gak tak welasi. Iki welas asih nafsu. Lah aja ngantek temen iku wau ana ing lampane awake saben dinane dikuasai kalih nafsu sing ngoten iku wau. Nek saged dikendalikan. Cara mengendalikan, kenali pancer. Kenali pancere. Nah, iki gak kenal itu gak bisa mengendalikan. Wong nafsu nggih pinter, wong nafsu nggih nguasai akal awake pinter. Bermain kata-kata pandai sekali, bermain rasa juga pandai. Pandai. Lah pintune anak adik mangerteni ana ing pancere balik meneh. Kaya dene hitungan 0 1 2 3. Iki akal utawa nafsu iki mang jek iso melok-melok. Jek iso komen. Ati yo ngono jek iso komen. Tapi temen iku sebelum 0 apa yang terjadi di kita? Dengan kalimat apa lagi? Nafsu nerjemahne ini dengan kalimat apa? Gak bisa. Sebelum 0 apa itu? Tanya malah. Apa ada? Yo ada. Lah supaya apa? Kembali lagi kaya dene egone awake dhewe, nafsu-nafsu temen iku wau supaya terkendali, kita kembali ke sebelum 0-nya itu. Kalau kita ke arah itu, gak bisa ego ini bangkit, gak bisa nafsu ini bangkit, gak bisa. Karena apa? Mereka ini gak bisa menerjemahkan dengan bahasanya itu. Kita kembali ke sebelum 0-nya. Di situ sudah nggak ada kalimat lagi. Karena apa? Dikatakan kosong ya bukan, dikatakan suwung ya bukan. Nek suwung kan karena diucapkan jadi ada kata. Ini nggak ada semua.
Nah, di situ jangan dicari. Itu awal kita ngawerwi ana ing rohani. Awal kita ngawari ana ing kesadaran. Jangan sampai kita dikendalikan nafsu. Jangan sampai kita dikendalikan ego. Selama ini kan kita dikendalikan itu. Sehingga apa yang terjadi kita? Seakan-akan ini paham kita. Dengan kefahaman kita sambungkan ke orang. Apa seperti itu? Ya tidak. Kalau pengertian adiknya nyampe ini apa seperti itu? Tidak. Ya karena apa? Bahasa-bahasa ini membahasakan akal itu sendiri, membahasakan nafsu itu sendiri. Ya supaya nanti nggak liar bagaimana? Ya kembali ke sebelum nol. Setiap kalau panjenengan ngelakoni sholat, sebenarnya kan kita mengarah ke itu. Lah kok bisa? Di situ kan ada kalimat doa iftitah. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Lah, tamliku wau kula jenengan ten pundi? Kan mboten nonton. Karena apa? Semua niki lillah. Kagungane Allah. Lah kono wis gak kena dipampari meneh, apa sih dipampar nek kagungane Allah sedaya. Bu iki mang obahmu ya kono sing ngobahne, ucapamu ya kono sing ngucapne. Tamliku kula panjenengan mboten wonten. Sehingga napa tamliku wau sedayane nafsune nggih lerem, egone nggih lerem. Larem sedaya. Sehingga tamliku wau mboten ngonjo-ngonjo pengen pahala utawa niki mang pengen mlebu ngeten mboten. Lepas semua. Jadi adik mang dudu bocah cilik maneh. Dimin-min sing kaya ngono ben gelem. Emang iku marketing ngoten. Kalau sudah masuk seperti ini, ya dirubah kebiasaan itu. Ya apa? Pelepasan. Semua pelepasan. Sehingga di situ kita nggak ada, yang ada ya hanya Allah. Apapun yang kita lakukan di situ bukan kita yang melakukan, Allah sendiri. Sehingga ibaratnya kalau panjenengan iki wayang, kan ngoten. Wong wayang gak iso protes. Wong wayang iki gak iso ngomong, sing ngomong ya dalangi. Wong kabeh iki wis kanggonan. Awake dhewe kanggonan sing jeneng iki mang welas asih ya kanggonan. Adik iki mang kanggonan mencintai dan dicintai ya kanggonan sing kaya ngono. Adik iki mang ya kanggonan ketenangan, adik kanggonan keruwetan, kanggonan kabeh niku. Lah meskipun kanggonan ning kono, jangan dibiarkan berlarut-larut keruwetane pikiran awake dhewe utawa atine awake dhewe. Balik nih ning kosong niku wae. Sebelum nol kembali ke situ. Niku sanes rasa. Rasa panggonane ning ati niku rasa. Nyata nakal, iki mang gambaran-gambaran. Wujude gambaran, mbok gambar napa mawon ning ati iki mang rasa. Dadose ya sejatine awake kula jenengan, wujude kula jenengan zahir utawa batin, nggih niki lho kitabe. Ya kitabe dhewe-dhewe. Niku enggak sama dengan yang lain. Niku sama arani dhewe, sama rasane dhewe, sama nilai dhewe.
Nah, diki ngerteni ning kitab dhewe-dhewe sing ngoten iki. Sing kono wis gak tembung jari maneh, mlakune gak tembung jari. Rasane iki mah gak tembung jari. Nah, karena apa? Kita sendiri yang melihat. Kita sendiri yang merasakan. Kita sendiri ini pelakunya, bukan orang lain lagi. Ya selama ini kan orang lain yang berada di dalam tubuh kita. Nah, kenapa yang di dalam ini nggak diberi kesempatan untuk tampil? Kenapa yang di dalam ini disembunyikan? Yang kita gunakan orang lain. Andai kata di dalam ini kita tampilkan apa suatu kesadaran di situ, nggak ada yang namanya nanti marah-marah, nggak ada yang namanya benci, nggak ada semua. Ya karena apa di situ? Nah aku benci wong, berarti aku benci awakku dewi, lho ngoten lho. Nah aku gimana gak seneng ambek wong, berarti gak seneng ning awake dewi. Jadi ini pun ngatus ngoten niku wae, nek pun sampeyan ngerti. Jadi ini piye nek niki mang yo mlaku ning kitabe dhewe-dhewe. So kitabe wong maneh, kitabe dhewe-dhewe. Disinau kitabe dhewe-dhewe dipelajari. Sing gurung paham ning kitab iki mang apa? Sing guru dingerteni ning kitab niku wau napa? Temriku wau wonten nafsune nggih niku kitabe. Temriku wonten egone nggih niku kitabe. Temriku wonten akale nggih niku kitabe. Tulisane nggih temriku. Temriku wonten ati nggih niku. Jadi gak usah golek kitab liya, ya awake dhewe lho kitabe. Niku kitab sing jatine. Lah karena apa? Setiap kitab ini membicarakan siapa? Yang dibicarakan siapa? Kalau dia membicarakan perilaku siapa? Ya diri kita itu. Semua kitab yang pembicaraan di situ ke arah diri kita. Nah, supaya dikimang tumuju ning suatu kesadaran atau rohani. Nek kula panjenengan ponten alam niku nafsu niku wau lerem. Sehingga sing timbul ana ing prilakune awake saben dina iki mang welas asih. Wis genek grunjelan. Temniku wau disukani kalih Gusti Allah ana ing rezekine wis genek grunjelan maneh. Wis gak ngresula maneh, wis gak maido maneh ning awake. Aja ngantek nek iki mang menyiksa diri sendiri. Lepas semua itu. Dari pikiran, dari hati, lepas dengan membersihkan kedua-duanya. Gak usah ngelakoni apa-apa sebelum nol itu apa, bersih semua itu. Karena apa? Gak bisa dipikirkan, dirasakan gak bisa. Kita Pak Gondo. Dene apa sampean jeso ngarani lho iku nakalmu, kan ngoten. Kok adik Mas jeso ngrasani lho iku lak atimu. Bukan yang itu. Karena apa? La harfun la kalamun la sautun sudah enggak ada lagi. Kene kuwi sekedhik saking wawasane kula jenengan supaya
ana ing pikirane kula jenengan mengke saged buka gejolak-gejolak ning atine iki mang apa to sing gejolak ning atine, sing gejolak ning pikiran iki mang nopo kok saged ngoten iki lho. Supaya iki mang saged nyadari ning awake dhewe-dhewe. Tapi anu kayak mendaleni nafsu ki awupane. Contohnya inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati kabeh kan dipasrah nang Gustine. Tapi nek jagone petrone yo lho ngono salin nah wis e. Ati niku mun salin malih. Mendaleni nafsu ni mangel. Ya maka itu kan sebenarnya itu enggak sulit. Kenapa kok dikatakan sulit? Karena nggak tahu yang namanya pancer. Sing diruwi nafsune. Pak Tauhid, katakan jenengan sebelum nol apa itu? Sebelum nol itu apa? Ada apa di situ? Tidak ada apa-apa. Yang bilang itu nafsu. Iya. Apa sebelum nol itu? Sebelum nol itu ada apa-apa. Itu nafsu, masih ada kata-kata. Apa itu? Katanya tadi sulit mengendalikan nafsu, ya kan? Kalau gini bagaimana nafsunya? Di mana dia? Berusaha apa dia nafsu itu? Apa yang dicari? Apa Pak Tauhid? Dan iki lho. Nafsu pun kalah. Kok jari angel? Nafsu kalah iki mang opo? Nafsu iso kalah, nafsu mang iso menang. Nafsu menang, enek rasa menang nafsu. Nafsu menang, mana yang kena enek kalimah dia menang. Tapi dengan ini, bagaimana dia? Berkata apa nafsu itu? Es gak ngengkel mana? Nafsu lewat akal kekimang neng menggerayai, mencari apa yang dicari. Nafsu kemang lewat hati ini nekeni kemang nimbuli rasa ini mencari apa yang dicari. Apa itu? Ada enggak? Katanya sulit. Pripun Pak Tauhid? Loh, langgi pripun? Katanya sulit tadi. Nah, terus ini gimana? Nafsunya kemana nafsu tadi? Saya ngengkel bang nanti. Jadi kan di sini kita bisa melihat batasan-batasan itu. Tuh nafsu niku cerdik kok. Kerentek di sini dia bisa nafsiri. Ya kan? Ini belum muncul ke permukaan, tapi di sini bisa menerjemahkan apa itu. Cerdik itu.
Tapi nafsu di situ nggak tahu awalnya munculin dari mana, itu yang nggak tahu. Yang dia tahu ini ada getaran yang dia tahu. Sehingga getaran ini diterjemahkan nafsunya awake dhewe sing manggon ning atine awake dhewe. Apa yo ngene to? Lha ngono. Nek iki mang wis sepakat nek iki mang munggah ning akal awake dhewe. Nek loro karo niki mang sepakat kabeh iki mang muncul ning lesane awake dhewe. Carane angel. Pripun Pak Tahir? Monggo lintune Pak Tahir pun kalah. Terus saya kan angel wau. Ibu-ibu ras terkuat pengen ngalahin nafsunya monggo. Monggo ingkang badhe tanglet monggo. Pun bebas niki. Bisa takone. Saiki takone ngene kalian. Wong iki bakal Bali terus dalane apa ora. Lah niku lho. Lah ngeten. Roh dalane apa ora? Gak usah golek dalane. Gak usah. Kita nggak mencari jalan, enggak. Lah karena apa? Kembali ke lafaz ini ya. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Innalillahi, kita miliknya siapa? Miliknya siapa Pak Tahir? Nah ya udah. Kalau gitu jangan cari-cari lagi. Ini apa digoleki? Engko ngawet iki mang. Dalane sing ndi? Rohe ora. Kalau kita tahu di situ kita miliknya Allah, wis gak repot-repot awake dhewe. Gak repot-repot golek dalan yo ora. Gak repot-repot golek enggon yo ora, mboten niku. Tapi kalau kita belum tahu innalillahinya ini, repot awake dhewe. Bingung sakarepe dhewe. So ben piye ya aku manggon ning ndi ya, wale ngono. Nah, ini ngerti nih lho, Pak, lek wong mati mesti muni innalillahi wa inna ilaihi raji'un, tapi kan tahu mekanisme nang kono kuwi. Nggih. Karena ning kono kan latah ya. Jadi nek wong mati ninggal innalillahi. Maksudnya iki piye kan enggak pernah dipertanyakan namanya. Nggih. Kalau awake ngerti di bahwa demo sampean mau bahwa innalillahi akan bahwa kita tuh berasal dari cuma akan kembali ke sumber kan sebenarnya kita kan enggak usah mencari kita tuh mau ke surga mau ke neraka kan enggak perlu kan. Kita akan kembali ke sumber kan mesti. Iya. Kalau wis ngono kuwi ya wis gak usah piye wis ora usah golek apa-apa. Kale apa ya? Iya. Ya ora kena terus. Waduh ya asale kok kono ibarat lautan di dataran ada kembali ke lautan kan jadi lautan kan. Tapi apa ya? Lho sasire jenengan pamit jenengan ngerokok nggih monggo mboten nggih monggo. Monggo ibu-ibu ingkang badhe tanglet menawi nafsunya sing musyawarah ning atine. Sing grunjal. Ini ngunjuli bojone lho. Sing kurang pas iki nek biasane. Lah karena apa wong kabeh iki ya titipan. Nafsu enggak pandang iku nafsu. Kabeh iki titipan. Wong anak bojo ya titipan. Nek wis titipan kongkon ngramut lho ngoten lho. Diramut. Supaya aman iki mang piye? Diramut kabeh. Lah ngrambute niki wau karo apa? Ya iki mang welas asih mang. Welas asih gampang usul ya, Pak. Ngrambute niki wae kalih cintane iki mang. Nek adik iki mang wis mlaku ning welas asih sing kaya ngono dengan kasih sayang ngene kon iki mang. Lah terus apa yang timbul? Suatu ketenangan di jiwa kita. Enggak berontak lagi. Itu enggak berontak. Kenapa kok hati kita atau nafsunya kini berontak seperti itu? Karena kurang
kasih sayang. Cek kurang. Ramutan ini cek kurang. Nah, wis kaya ngono, adik kita dikendalikan. Pikiran kita dikendalikan, hati kita dikendalikan. Ini bisa merusak diri kita sendiri nanti. Adik ki ambek tanggane ki mang satruwe gen ente-enteke. Kita iki merusak diri sendiri. Menyiksa, menzalimi. Kita enggak menzalimi orang lain, diri sendiri. Nah, adik mengerti iki mang titipan kabeh rambutan. Mbok anak, mbok bojo, dirambut kabeh. Dan dengan cara bagaimana? Kembali lagi ya sak sirmu piye? Lho ngono lho. Wong ade yo kedelan jenenge welas asih. Supaya iki ben nimbune suatu ketenangan ning jiwane, ning batine niki wae pripun. Ya kita saling menerima dengan keadaan masing-masing. Dengan keadaan seperti itu kita nggak protes. Nah, salah sisinya protes, nggak terima. Sehingga temriku atus sangka ketenangane batine awake dhewe. Jadi nek kowe gak usah golek tak pengen ketenangane kono nek gak usah, kita sudah ada. Di diri kita sudah ada ketenangan itu. Kembali lagi ke tadi kan kita bukaan. Kita pun bukaan. Ojo kita wong liya membuka. Nah, iki mengerti ning kitab dhewe sing kaya ngono, ngerti oh iki sing kurang. Sehingga nek nyadari ning awake dhewe-dhewe. Wah gak nyalah nih. Yo gak nyalah ning awake dhewe, yo gak nyalah ning liyane maneh. Monggo ibu-ibu ingat pada ngeliat. Pak Gendo monggo Pak Gendo. Pun dangu mboten itu takoke nek wong arep minjang lho. Sing kap-kap. Dawi aku Pak Aktif. Jopone piye ngono lak ditutuhi. Lah nik notoke barbar gandang mati-mati nah nggih niku kan niku wonten kuncine. Wonten kuncine. Nek tembung wayah niki kan dia tuh nggak tahu apa-apa tadi. Padahal ada kuncinya. Lah apa di situ? Ini ada orang sakaratul maut kan. Nek kula sering praktek cara iki pun sepuh Mbah tanggungane jenengan sedaya niki wau nggih pun ditanggung kalih anak putri jenengan Mbah. Jenengan gadah utang sing tempundi mawon, jenengan gadah nazar napa mawon niku wau yugane jenengan sing lampahi sana jenengan. Jenengan iki pun bebas Mbah. Lah temen niku benjenge pun budal. Karena apa? Kita membebaskan pikiran. Nah di situ kan ada satu kekhawatiran loh, ya kan? Aku nduwe tanggungan kono piye ya? Arek-arek ngerti pora lho, kan ngaten. Kok disaur pora lho, kan ngaten iki. Praktek ini seru. Menetapkan itu tak praktek menipu. Usul ya lah. Gitu. Nik. Misalnya tak ini ngono langsung tinggal buka gitu kena. Jadi ya dipaksa. Tak prakteknya itu. Jadi kita membebaskan pikiran itu yang nengarai ke pikiran iki jek gandoli keduwean iki ambake. Bebas. Lah cara dipikiran ngeten. Gusti Allah kan duwe petugas sing jabutnya apa kok angel nyapo. Ya gitu kan. Kendala niki mah ngopo kan. Padahal temen iki cara logikane kalau jenengan lho Gusti Allah gak jabut kan penak to. Logikane dhewe.
Padahal nggak seperti itu, ada proses yang harus dilalui. Jadi adikku tuh proses-proses iki wae kendalani nopo kan. Ya sering sing kula praktekne nggih niku nalikane teng niku sakit maut. Mbok iki mang wong iki koma iso ngomong atau gak iso ngomong, kula bisi ten telingane. Nek ki ambae gadah ilmu, Mbah, ilmune dilepas mawon. Utawa donga-dongane dilepas mawon. Temriko mboten butuhne niku, Mbah. Wis nek ngono pekne ya nggih kula pek lho kan ngoten. Bebas ki ambake. Budal. Kakangelan meneh. Kebanyakan sing sambat iki sanes wong sing loro ae. Anak-anake kesel. Anak-anake kesel. Rata-rata ngoten niku, kesel anake. Wong Allah iki mikire utang iki. Nak diomongi ngono kan wis bebas ya. Wong sajane kan cara adate wong kate budalne mayit kan nggih pun donene kan niku. Lah niki lho onekne nalikane ki ya Mbak niku wae sakaratul maut. Gampang mungkin niku. Nah, niki wae kan ajenge Buddha karena apa niku dionekne. Ben wae enak wong sing duwe tanggungan-tanggungan kersane mireng lah ngoten lho. Kadang wong iki awet iki nyekso sakaratul maut. Cecak. Kok yo tiba cecak piye to? Oh gila. Lah temeniku niate sing kurang pas. Diwacane biasanya apa? Yasin. Nek niki mang ngambang. Jentep nih man. Tapi nek Buddha nek apa jenenge waras paraso lho, bingung iki. Iki mang piye to arah-arah iki mang? Ajane kok nang ndi aku. Lah kan ngoten. Karena ada 2 kalimat. Diarani ning ndi aku, bingung. Ya panggambekan. Tapi nek kula panjenengan temlikon bebasnya pikiran atau tanggung-tanggungan sing kiambake gadah. Kan satu tujuan. Sehingga temliku nggak ada keraguan lagi untuk melepaskan itu. Tapi kalau yang tadi iki manek sehat-sehat atau nek loro budal kan maling dadi bingung iki. Bingung. Iki mang bingung sing maca meniren lambene. Kesel iku. Gak mati-mati. Mati-mati. Guys, sing sering kula praktekne temen niku. Kenapa wonten yang niku wau nalikane sakarat maut di atas sulit. Ya kita bisiki di telinga itu. Dan niku lho Pak Tawir yang menunjukkan jalan. Lain dengan iki mangkate sakarat maut, lah kok atine kon dikir-dikir sing koyo ngono kan. Lain. Kita langsung tunjukkan jalannya. Sana kamu pulang. Kembali lagi pulangnya ini ya atas izin Allah. Lho ngoten lho. Kita nggak bisa mulungkan, hanya Allah yang bisa. Apa malih? Jangan hanya jadi pendengar, jadilah pelaku. Tanya, nanti tahu. Ayo monggo Bu Is mulai. Gue liane nek mreme. Nek orang mati tangisi. Brebek kupinge malah. Lalu saya kan unek-uneke jenengan niku wau sampah.
ning atine jenengan utawa pikiran utawa akal iki sampah sedoyo. Nah, sampah ini harus dikeluarkan dari tempat itu biar nggak bau. Jangan sampai sampah ini kita pendam di situ. Jangan sampai, keluarkan semua. Sampah-sampah yang di pikiran kita atau di hati kita, keluarkan semua. Ojo eman-eman, ambune gak enak. Lah menika saged mempengaruhi rogone awake dhewe. Sampah niku wau. Niki mang dipendem nek kene, saraf-saraf niku wau tersumbat. Radoyan mangan, ngelu, sehingga rasa-rasa hilang semua nanti. Nah sekaya ngono, dhek sambat urip kaya ngene terus kan ngono. Kena perubahan nih. Nah maka itu kita harus keluarkan sampah-sampah yang di dalam hati kita, di dalam pikiran kita. Jangan sampai kita malu dengan diri kita sendiri. Monggo, sing pengen gua sampah monggo. Yang ingin buang sampah silakan, sampahi ke apa jenenge. Pun. Nggih. Mungkin yang menentukan harapan kan bukan sehat. Dan posisi ngoten itu bagi itu menurut kan mesti ada dua pilihan. Kadang kan wau. Nggih. Pami nyaran itu dicenderungkan pripun pas. Ya salah satu. Nah, dah murid-murid gagal. Itu enggak ada kalimat itu. Corokan beban, kita membantu meringankan bebannya. Kamane sehat ada kan garuh, tinggalkan garuh. Karena ini ada beban, kita lepaskan beban itu. Ternyata nih, wong-wong kimang wis koyok ngono dibacane Yasin nggih. Jin ati ben mati, orang mati-mati. Nah, mati. Lah kemis. Karena ini ada beban. Jadi jangan kalimat ini yang diucapkan jangan ya apa? Ini ada beban, kita bantu taruh beban ini, ringan dia untuk berangkat. Bukan niatnya kita membunuh enggak. Dibisiki aja. Bagi mawong duwe ilmu, napa mawon dibisiki. Karena kan kebanyakan wong pon sepuh gadah ilmu, lah gurune ta lah guru kula pun pecah terus piye kan paling ngono. Rata-rata ngoten, rata-rata. Cara ngelepas pripun rata-rata ngoten. Ya kali ini kemawon niku pun lepas niku. Gak usah gawe acara ngene, gak usah bisiki. Nah karena apa, kembali lagi yakin ini ada suatu ikatan, mengikat awet dewi. Nah lepaskan keyakinannya dia ke ilmu ini wow. Ini lepas. Ini pun Pak Gondo. Suaranya jaringan pundi Pak Gondo? Ya. Suaranya jaringan pundi? Kabupaten wonten ya. Biasanya enten isor juwet ya. Wes suaranya lantang ya. Oh, ada dua. Hukumnya itu lah. Nggih. Dua pendengar setia. Gitu tuh. Saya untuk cara cepat kita kembali ya memang sebelum nol, bukan ke nol ya. Karena apa? Ini sudah nggak berkutik lagi dua-duanya itu. Nggak bisa merekayasa lagi. Tapi kalau
kita kembali ke nol. Wah, rekayasa karena nol iki enak sing lonjong ya nol. Nek sebundut sesre ya nyor, ya kan ngene. Macam-macam gambaran-gambaran. Tapi kalau sebelum nol semua diam itu. Semua diam. Jadi kita arahkan ke sana. Kita punya masalah apapun di diri kita, pemasalahkan dari kebingungan itu. Karena apa? Kita nggak bisa menjawab ada soal ini. Nggak bisanya menjawab bagaimana kembali ke sebelum nol. Sehingga nanti tahu, oh awakmu nang kene to, lho ngoten lho. Ibaratnya ning ngono. Kembali sebelum nol. Nah, biasanya yang mikir niku kholwat Pak, wes gak usah kholwat ngopi nggih saged. Gini ki Pak Tauhir sing kula ngono. Pripun Pak Tauhir? Iki opo nih? Gak bisa itu. Sehingga diam nafsunya. Akalnya diam, hatinya juga diam. Karena apa? Di situ nggak ada bahasa hati atau bahasa akal, nggak ada lagi. Monggo ibu-ibu, saya isin. Bebas nih. Nah, sangrai tok ini nyapo disimpen. Ambune ra enak. Inggih leres iki. Inggih. Isin wong lanang tak tutupi motone. Wes delok kupinge. Ya pagak krungu kupinge. Lain insya kalau kita nanti kembali ke sebelum nol, kita tahu kenapa kita keluar dari masalah itu. Oh, awakmu nang kene roh, sehingga kita bisa menjawab apapun bisa terjawab semua. Kata saya, mboten bingung malih mengki. Kudu piye mboten bingung malih. Nek panjenengan goleki ning ngarane apa ya? Tempat sing tenang, salah. Itu salah itu. Karena apa? Tempatnya tenang, orangnya nggak tenang, ngono. Lah nggih ta, salah itu. Lah karena apa? Kembali lagi kita ke teman, oh tenang, po enak, ayem. Ya kamu tuh sangko kono, rawat maneh. Ya karena kita apa kudu dibuka kita apa dhewe. Lah apa meneh nanti memang berkeluarga. Ya kita baca sama-sama kitabnya ini. Kitab kita masing-masing lo baca sama-sama. Sehingga apa? Kalau kita baca sama-sama, saling ngerti. Saling memahami. Memahami dengan kekurangan masing-masing. Kalau kita baca kitabnya orang terus, nggak tahu kitab kita. Ini kan di lingkup keluarga, seperti itu. Kayak sing iki mang kurang, iki mang kelebihan, ditaruh di sini kelebihannya. Sehingga nggak ada kekurangan lagi. Saling menutupi. Wah, mah bebas iki gak iso tau. Aku artine lho kan ngeten. Kita yo ngono. Wah, mah bebas iki gak arti aku artine. Nah, nek kaya ngono terwujud ta sing jenenge kasih sayang. Ana ing welas asih terwujud temeniku wae. Sehingga temeniku wae ada ikatan.
Nek niku wau kekalih pun dilampahi, muncullah sing jenenge ketenangan. Gitu. Tenang. Nek cara bahasane wong-wong biasane kan bahasa niki damel orang nikahan. Sakinah, mawaddah, warahmah kan. Terus sebenarnya ini apa? Apa ini doa? Bukan. Bukan doa itu. Ini adalah konsep kehidupan di rumah tangga, bukan doa. Kenapa kita nggak lepas dari ini? Kalau kita mengucapkan ke orang, ya semoga sakinah mawaddah warahmah kan, seakan-akan kan doa, padahal bukan. Bukan doa itu. Itu adalah konsep kehidupan di rumah tangga. Yang ada yaitu. Nah, yang sulit untuk mempertahankan ketenangan batin awake dhewe kan sulit juga di situ. Kenapa kok bisa sulit? Kembali lagi, di sini nggak ada keterbukaan. Nggak ada. Ada yang disembunyikan di dalam hati kita. Andai kata ini kita terbuka satu sama lain, timbul ketenangan tadi. Neng kene kan sing timbul apa? Rumongso, gak penak. Sehingga batinnya adik memang goyang lagi. Berontak lagi. Nah, ini kan menyiksa diri sendiri. Lah. Jangan sampai itu terjadi. Nah, maka itu bagaimana? Jadilah diri sendiri. Pelajari kitab kita sendiri. Nanti tahu. Sehingga nanti kita nggak bingung lagi. Lakoni uripe awake gak bingung maneh. Nanti kimang uripe kimang dengan pendapat orang rusak nanti. Karena apa? Adik kimang garo dewi. Nah, adik ngerti ning kitabe dewi, lah roh dewi. Ya roh rasane kimang piye keadaan ning kono. Kono kabeh. Monggo ibu-ibu badhe tanglet. Nek kene terus engko beres teko. Enggak. Pindah monggo tanggal rumah. Aku tuh gampang bujuk malah lowongnya apa ya. Ini sakinah mawaddah warahmah ngono kuwi. Nanti utang yo kudu omong wis mana. Kamu gendem kiri malah pikiran turu. Nak muda. Monggo. Ya, sampah buruk, sampah baik, pakai sampah. Gitu. Pengen enteng murah, pengen enteng dari kau nih. Mosok kekuatannya lepas gak enak ngene iki. Ngomong wis gak enak, gosok. Ya sampai wedi mulai sing lanang. Dolan video call ning ndi? Alasannya anaknya maju.
Alas, udah dipancing dah. Ben langsing loh sama ketok. Setiap orang ini punya pemikiran sendiri-sendiri. Suami atau anak punya pikiran sendiri-sendiri. Kembali lagi, semua ini titipan rambutan. Arahnya sing nggon sing bener, jalan sing bener. Jangan sampai temriku wau anak-anak adik niru gayane awake dhewe. Niru. Lah ibu yo tau ngono kae. Muring-muring ambek bapak lho kan ngoten. Niru gayane. Lah karena apa? Wong anak-anak ngerekam. Tajam lho niku. Niku sing bahaya. Perkataane wong tuwa nek anak iki mang krungu apa meneh perkataan sing elek nang ngene ibune atau nang ngene bapake. Engko ditiru. Lah niru ning mang piye dalam kehidupan mereka kalau mereka ini punya keluarga yang bahaya itu. Jadi jangan sampai anak-anak kita seperti kita, jangan sampai. Ya, karena apa? Kalau anak-anak ini seperti kita, terus anak-anak melakukan, terus kita menyalahkan, yang salah siapa? Kita, bukan anak-anak, bukan. Karena apa? Mereka meniru gaya kita, perkataan kita, ucapan kita ditiru, perilaku kita ditiru. Ya, jangan sampai seperti itu. Perlihatkan ulas asih awake dhewe ning bojone ning anake. Perlihatkan nek kono. Sehingga apa? Nek mendudune ulas asih sing kaya ngono kok ditiru ambek anake. Dene apa iki anake engko berkeluarga sing ditiru iki mau ulas asih ning keluargane kono. Jadi nek kene gak sakarepe dhewe. Lah desa iki mang jek gorong duwe bojo, gorong duwe anak, wis sakarepe dhewe monggo. Kayak sing niru, tapi duwe keluarga. Wis apa meneh duwe anak. Lah bahaya iki. Monggo ibu-ibu. Biasanya kan Pak kalau sering muring-muring niku salah membuat mboten niku gua sampah. Cuma biasanya kakung iki masih gak gelem kan nolak. Lho kan nolak. Iki mang buang sampah kakungnya nolak. Moh, lha kan ngono. Lah kudune piye keadaane kembang ketika istri ini buang sampah meneng. Ya kan. Wah iki mang dadi adah niki mang. Ada apa ada sampai bojone. Berarti kan lagi ambek nek mari-mari bisik-bisik. Lagi bisik-bisik datese. Gini konsep adik mang berkeluarga. Istri marah ini bukan mereka salah, enggak. Memang dia membuang sampah di pikiran, di hati. Kalau sudah tahu bagaimana itu, ya kita siap ngadai sampah iku wau. Ya karena apa kan? Kita harus tahu juga. Ini marah karena ada beban.
Ada beban. Sehingga beban ini semakin banyak, dia nggak sanggup, timbullah suara itu. Lah kok adike melayu. Maaf Suci. Ya, jadi bagaimana bantu supaya beban-beban ini ringan, ya awet di sini. Oh nggih, lho ngoten. Apa maneh? Nggih. Soalnya bolak-balik janji lho, sama nggak nyeneni, gua sampah sampean tanji lho ngono. Gua sampah ya. Tinji. Lah temen itu nggak ada yang namanya benar, nggak ada salah, nggak ada nanti, nggak ada. Sehingga apa? Ego gak muncul. Ego itu gak nguasai awake dhewe maneh. Rumongso gak nguasai. Karena apa? Kita menerima, nggak menolak, apalagi lari. Sing ning omah iki jerit-jerit njeluk pertolongan, iki melewayu ora golek ketenangan. Lah iki ora temu nek ngene. Lah kenapa? Mulane apa jerit-jerit neh. Lah iki sing gaya iki jerit-jerit neh. Lah jeng anta kaya ngono. Karena ada beban ya kita bantu untuk melepaskan itu. Wes saunini dek piye omonganmu kan. Tangga tak adahi lho ngoten. Model piye tak adahi. Engko tak gowak ning berantas. Golek sing ngono kuwi Pak. Lah niku gak usah digoleki ya di kanggonan. Wis kanggonan gak usah digoleki mlo sapa iku wau. Napa? Kitabe dibuka. Aja kitab tembung jare sing dibuka. Kitabe awake bukaan. Sehingga temen iku pancere iki mang roh. Nah kana pancer niku wau sing nguasai, sing ngendhalekne nafsu. Sing ngendhalekne. Lah kono wis gene rumangsa bener ya ora nek rumangsa salah ya ora nek enggak ada. Tapi nanti gimana cek gondilan salah, gondilan bener, gak temu mungkin. Nah supaya kita saling menerima bagaimana di sini nggak ada salah, nggak ada benar. Kita berjumpa dengan terus bagaimana berjumpa dengan itu. Jadi kita hadapi. Kita bertemu apapun siapapun kita hadapi. Jangan dinilai ini salah atau ini yang paling benar, jangan. Pripun? Gojek pisan. Oh lega. Enak. Kabut nih. Ya gak pengen ke Suci. Mantu wis penak. Nah kita juga harus tahu kesibukan masing-masing. Garwane iki mang punya kesibukan. Kakumu iki mang punya kesibukan. Nah di sini jangan diadu kesibukannya. Nah kono adi yo aja menghakimi. Mosok kadang repot ya kene mandek-mandeke. Jangan. Wong itu kan biasanya apa kesibukan iki mang penuh dengan acara. Ya tak? Aneh ya. Acara kumpulan yang di aneh. Ya ngoten Pak, sekali-kali sing itu bikin Aneh acara iki mang. Lah pada di situ kan acaranya apa? Mereka sebenarnya membuang sampah ke teman-temannya. Padahal di rumah sendiri ada tempat sampah, kenapa nggak dimanfaatkan? Ya kan? Ya, caranya supaya nggak lari, ya dikai tali.
taleni. Nek sampean taleni guwaan sampah ning kono. Nek iki mang guru ditaleni aja guwak sampah, melayu kok. Ditaleni. Jadi kan kita saling menerima keadaan-keadaan sing kaya ngono. Jangan yang timbul apa nafsu kita, emosi kita, ego kita, rasa benar sendiri kita. Wong amanah. Lah apa? Jaga amanah itu. Meskipun iki mang cerewet amanah, ya dah. Iki mang itu, iki yo amanah. Lah amanah kabeh. Iki membuang sampah sama kita bantu. Sehingga kalau kita berkeluarga saling ngerti di situ, timbullah satu keharmonisan. Jiwane nek kene iki mang wis gak mbrontak maneh. Jiwane nek kene wis gak golek nggon sing penak maneh. Jiwane nek kene wis gak golek kanca maneh sing ning njaba. Nek kono iki mang emane-emane kanca ning njero iki mang ditinggali. Lho kan ngono. Nanti eman-eman. Ya, jadi bagaimana? Ya kedepannya kita harus bisa merubah pola pikir kita dalam berkeluarga itu. Konsep sakinah mawaddah warahmah pahami, dimasuki. Jadi gak tembung jari tok, lebonono, ruwono, lakonono. Lho ini. Ya mulai saka niku nek iki mang nyuwun sewu kan. Nalikane salat adik iki mang ning omah, jamaah. Ambek garwane. Nah iki mang jamaah nek iki mang. Iki mang iso ngraketne ana ing tali rasane. Ya dadi rapete. Tapi nek wong wedok nesu nek jamaah apa enggak adolin Panggah, ini lenggen. Panggah diamini muncul, amin. Panggah muncul. Alim amin. Dalem. Lah sholat jamaah kan di sini kan latihan kita saben dinane ana ing tali rasane awet dhewe karo bojone. Pegelo kaya apa awet dening bojone, atike menang sholat jamaah bareng sehingga tali rasane mboten putus. Nenek bojone pegel, aja malah pegel. Apa? Alhamdulillah, dinasoni lho men lho. Alhamdulillah dinasoni. Ya alhamdulillah dipaidu. Disyukuri kabeh. Mbok sisine alhamdulillah kok. Lah engko iso ngredam keadaan ning kono. Iso ngredam nafsu amarah kula jenengan, iso ngredam egone kula panjenengan. Jadi aja dilawan iki muncul ego dilawan ego, hancur. Kono nimbune amarah ati iki mang muncul amarah, hancur. Nenek wong mureng-mureng, oh nggih. Lah ini secara kejiwaan lakon iki mang dia itu turun sendiri. Bukan kita yang menurunkan. Turun sendiri. Tapi nek iki mang marah, adik mang dibalas marah, tambah tinggi marahnya. Jangan sampai seperti itu. Kedepannya dibuka kitabnya masing-masing, sinau bareng-bareng ning keluargane. Ning omahe Dewi. Alhamdulillah, jangan kok asin. Kait dia krosok.
Ya, nek bakule kuwi kene iki kok iki. Ya memang di keluarga ya seperti itu cara berkomunikasi. Seperti itu. Wong nosen-nosen seperti itu komunikasinya. Gak seneng komunikasi seperti itu. Semua melewati hal seperti itu. Ya jangan sampai berhenti. Nek berhenti wis meneng nek sandinge penggah meneng ae. Kene kono lho WA-WAan ambek HP. Lah kan gawe HP piye kabarmu piye kan ngene. Iki piye to? Nah, kita saling terbuka. Ojo nek ngaran iki mang gumantung ning egone awake dhewe utawa ning nafsune awake dhewe. Perjalanan kita masih jauh. Apalagi kita sudah berkeluarga. Amanah-amanah ini harus dijaga. Ojo ngantek nek iki mang dibiarkan seperti itu. Jaga semua. Telepon ibu-ibu sing tanglet monggo. Ada apa sembarang. Rawon. Ini bisa. Ini bisa. Oh, dalu. Nek awake iki mang gumantung ning iku, gumantung ning nafsu, gumantung ning pikiran, rusak semua. Tapi nek iki mang gumantung ning Gusti Allah, enteng. Lho kok iso enteng? Balik meneh. Allah kan wonten dawuh, laisa kamitslihi saun. Enggak bisa kita bayangkan atau rasakan, ya kan? Enteng dadine. Kene beban. Tapi nek iki gumantung ning pikiran, payuh ngelu yo. Apa meneh gumantung ning egone awake dhewe mang korat karit. Gak cocok ora pas isine ngono terus iki. Gumantung ning Gustimu. Sehingga nek wis ngelerem wis kabehane ning awake dhewe. Wis gak mbrontak maneh. Ning awake dhewe nek kono ya ana tempat ning jerone awake dhewe akeh. Di situ jarang kita sentuh, jarang kita ketahui, jarang kita pahami. Yang kita sentuh ya pendapat orang terus. Nyatanya kan gini. Di dalam diri kita, dia tahu gerakan akal tahu, gerakan nafsu tahu, gerakan hati tahu. Itu. Loh, hatiku kok ngomong ini? Siapa yang bicara ini? Kok akalku kok ini? Siapa yang bicara ini? Berarti ini bukan akal, ini bukan hati, bukan. Dia tahu gerakan. Meskipun ini belum keluar, dia tahu. Nah, maka itu apa? Berilah kewenangan yang ini. Pancernya itu. Beri kewenangan. Nah, dibahasakan kan iku pancere. Kenapa kok selama ini kita nggak tahu pancer itu? Ya rata-rata kan itu kan tahu kan. Wah, hatiku ngomong ini, pikiranku ingin ini. Nah ini. Secara nggak sadar kita mengucapkan itu
Itulah pancernya. Kita harus bisa mengendalikan ini. Jadi dipelajari kitabnya dewi-dewi, dibuka tulisannya. Ya alhamdulillahirabbil alamin. Mugi kula panjenengan saged nglampahi ana ing wedharan-wedharan, ana ing saben dinane, ana ing lampane, ing keluargane, ya ning awake dhewe. Al-Fatihah. Iya kenal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.